Iya, ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bos. Jadi ceritanya kita Halal mau bihalal. kondangan, bos. Kondangan. Halal bihalal. Halal bihalal acara keluarga besar Bopo Kartomon. Kartomon Ibu Sidem. Ibu Sidem. Jadi anak putu nih Mbak anak Sidem. putu. Jadi bentuk pada silaturahmi, bentuk pada seduluran. Iki keluarga nih Mbak Sita ngadakno acaranipun apa? Halal bihalal. Halal bihalal, bos, ngono lho. Ya aku macak ngene. Ya terus celonanan malah kayak Loh, guse. lah ngene yo. Ya. Eh? Oke, kan. Tapi ya, Kak. Sepil bau pi dandan. Ya, dandan darah wes ki lho batore wis budal. Iya ya. Tapi ada yang tuh baby. Kemel kelip itu. Aisyah. Nyapo lho. Dan lagi ki selak kari batore nanti. Pecat karo keluarga Kartomon niku. Loro mati dhewe. Ndek mau. Loro mau pencet kok. Gae pembaruan apa? Oh, pembaruan. Ya berarti pembaruan. Anu wi pembaruan aplikasi wi. Ya, jan koyo. Gus. Hei, ya Ji. Jagong. Arep anu, Jene malah arep bancaan lho. jalan Ji, kondangan Ji. Iki keluarga Kartomon wae ya. Gila, iki piye to malah kaosan iki? Iya apa? Iki kata kaosan to iku. Kaosan. Mujinal 2 keluarga Kartomon. Nang wis nyapor. Ayo. Ayo. Ndi to Manis? Suasana Dewan City, Bos. Ndabuhang. Oke. Lanjut videonya nek wis teko nggone Mbah Suti. Oke. Ada musik kan? Ki omahe Mbah wae iki. Pak Po. Apa padang kan to? Ya iya lagi nek ra ngene ora padang. Acaramu bedal sama jam 5. Jam 4:30 aku kok mah. Dan sak apane ya? Ya Iya. anu wonten karo aku ya. Iya to ya. Wis aku. Se. Kosong-kosong Mas. Ati. Ora ki acara jam berapa? Ya iki kok jam piro to? Apa yang lu bro? Ana sing bar magrib ana sing jam 7. Jam itu. Soran. Tapi nyapa kapan grup mau gak dulu wis. Ya, wis mbuh. Lah grup ning Sita tok. Lah info piye ta, Bro? Jam 7. Makane aku ora tau. Lah tapi pada Pak bar magrib ae. Maksudnya ben gak kebenet lho Pak ada. Paling grup ora ya. Gak malu ora. Wakil anak. Ya Iya toh. Aku jam ngene. Tak buku paling. Aku sing gak tau mlebu yang nomorku gonta ganti kok. Nah, aku gak tau telepon aku. Ini grupnya dengan tuh bolak-balik clothing. Iya, bolak-balik clothing. Aku makanya jam aku Tepas teko kene magrib. Adzan magrib ngono lho. mengarep sak perang nyangan karo kulat betul. Dandani mantar ke? Lagan, anu dadan mantar. Gak tau. Tak kira dadan mantar terabas. Jeneng bulan mantar. Berapa sama? Suya. Punya tuh. Malu terabas tadi? Ya malu tau. Malu tau. Enggak tau dari sepil apa sih yang tawan kayak acara. Lah anu nonton. Kan sone.
Saiki ngono ae kok. Saiki ae. Nah, to badar cepil pawon nidang ayo. Yo kowe ndaro. Yo kowe karo kowe aja manis. Piye to? Karo Mbak Lis kalau. Salon ke lo. Salon. Ya yo ben. Tetot bayah menune. Ki nggone Pak Puh tember iki menune piyu-piyu sate. Iki sate apa yo? Iki kambing. Ki ayam iki. Pak Po tember to. Aku. Kan telukane Pak Po. Beyo. Ki sapa sing arman ki sakmene biyen. Lha nyapa ndelik niki. Semangat yo wong. Kuwi tukang masak. Enggak. Ki buke Pak Po, teman-teman. Buke Pak Po, teman-teman. Ini pesan apa tuh? Teko kene magrib kok. Karoti toh? Heeh. Lah iki. Hai. Iki lho menune kaya ngene iki lho, Bos. Wah. Oke, lanjut acara demi acara. Piye lho iki tak spilno perawane Pak Po. Piye cuwati kae lho anake Pak Po wis perawan kaya ngene iki lho. Iki buyute Mbak Kartomon ya. Ngapa to isin? Mbak Upin cek dandan. Ya. Ke. Karotit nyusul. Nah, oke bos, jadi ki ceritanya apa Jack ya? Ceritanya apa ki? Buber ya. Buber bos. Ayo, mana ya? Ayo. Kamu nggak makan kamu? Badan kamu kurus itu? Oh, kamu kurus itu? Iya nanti. Oh nanti? Ya. Iya. Nanti kari dia kan dapat banyak tau. Oh nanti kali deh ya? Iya. Oh iya. Tenang mas ya. Oke mas. Ayo bos aku ibu. Sandal kan lebih sandal. Ayo kamu ready. Sandal kan lagi ya. Mari mas. Jangan batan siapa bu? Mana ada? Jaringan. Nang gila foto. Foto bareng oh? Ya so, tak nyepil ana bos. Loh. Warga Kartomon. Ya. Mari ki awakmu kuruno. Mbak Nodeng iki. Iki makan di bojo. Ki anu ki Mbak Nodeng iki. Iya. Mananya parah so. Ya. Nufas. Kok munine asane? Lagi bisa tadi? Ada petengan ki piye? Kalau seperti ini apa? Oke. Nufas. Wek ka mana, Wek? Buang terus tekan, buang ke. Buang ka ngono Rugi. Bayang. Piye nek hidup ki nggo? Wis nang metu. Ya. Makan bos. Oke. Awet. Tuh, keluarga bakar termun. Serene kuat wae. Sepil. Sepil dulu. Kambing. Kambing bos. Lap ki. Temen wis kakan wi? Nah? Wangi yo, dudu. Ya ngejon. Iya, sik aku njaluk imbuh aku. Imbuh mang saiki menaji. Batit. Enggak itu weh. Ya. Bayo, lho. Oh, man, Bos. Kan lho lah. Lho weh gak kelapa weh? Kadang. Oh, alah diuruki, lawe diuruki, Bos. Iya. Ya.
Manmu saya menduk. Man bos. Kita pergi lah, Mekah. Mekah sudah be, kelas berapa? 2 SMP. Kelas 2 SMP. Oke, jadi anaknya Vicky Tember bos, anak Pak Po. Asgap. Pi. Ngapain di sini? Bos, kelas 10 bos. Buber. Wah, tinggalan be, gelem be. US. Dia apa cik mbune piye to? Ora keren mbune. Oke, anak Pak Po, Bos. Wes. Kias aku, ayo. Weng, aku jalan asa ya. Apa aku pas dikit asa ya? Alah dambruk kok. Malah kok dandan itu. Ini coba santak bos. Jadi ngene to. Delok, pas bola. Wah, ya. Terus penjualan. Baterai urung. Gila. Bolak-balik ya. Jeblo. Piye, Mbak Pin? Ya, engko tak mampir aku. Oke. Santak, Bos. Coba son. Nih. Apa lah kang guyu ya? Kedua. Lha ndi? Iki mana iki ning ana ya? Masa Bos? Ndi? Lah, Madang, Bos. ya maput. Lho Bos, jadi makan sik Bos, bubur ki engko selak. Pak Wo ya, Mak. Lho Pak Wo, Bos. Bojo negara ya. Ini Bos masak. Oh, maaf, Bos. Jadi Keluarkan, Bos. Kamar mangan aku, kok kono bae ra ngerti nek ana protein. Wis ngomongin nek eneng sate kok. Ya, Pak. Enak. Enak-enakan ya, Pak. Enak-enakan. Protein. Tambah darah, Bos. Ngono lho. Jadi, minggu piye? Nek misal sampean pas ngene udan. Ya tak balekno. Dipek nek suro ae karo bodo. Misal udan malah dikon moro. Ya to. Lah kok rono awan. Ya, ngesakno to. Maksudnya ki rono awan kan wis terang to nang kulon ndak. Minggu pas mondok ning kono. Udan terus kedancing. Ben medeng nginep. Nginep ben rasane. Wah. Urung sok ben. Nek rono padha nginep kabeh kan rowame tas wengi piye to. Bos. Lho, mau impram terus nyapa wis saiki ngono to. Isin, Bos. Sin. Malah Aku jalan nang udan, Mas. Jalan nang udan kok dadi ngono pas rono awan no. Acara udan. Lah kok kali banjir kan iso nginep nang kabeh. Sakra nang Rambang itu. Lah kok dulu kan ben roh rasane nek nginep ning kono. lho. Mo. Carane Trike. ampe wong Trik iki ngono. Ngumpul keluarga. sewengi tok ngono ben nginep ning kono kabeh. Pening sarangan sih. Yo. Nah, wi lho. masuk wi. Sarangan ngono. Masuk wi. Wis delakno sik. Kan weteng lesu lagi acara ya. Pas wi. Masuk. Ya tamang nek. Lho, ora di transporti. Oh, tak kira di transporti, kan sang dhewe bae, Bos. Dia wis parek ya. Warak. Wis oh. Ngene saiki. Jadi duwe opo tambok sing 5. Iya ta ya. Bos, jadi ngono ya. Untuk acara apa? Umpono dulu jadi ben silaturahmi saling menyambung, tidak pedot dulure kudu umpono kabeh, keluarga Mas Antomun. Ternyata wi Sak biyo wi urung kabeh.
Bisa dewan ini keluarga kabeh, dewan. Urung kabeh, Bos. Nodeng ning Lampung. Nodeng melok ya toh. Heeh. Melok nodeng. Anto. Datangku sedeng awake dhewe anu ke sedeng oleh bojo ke. Batik. Batik. Bisa. Wis ki model iki. Gem. Sumpah. Sumpah. Belum. Kira konten akhir apa kene? Terima kasih yang sudah menonton. Minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Konten akhir apa kene puas betul tapi hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi Wah. wabarakatuh.